Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Kunjuk pangarsanipun para kiai, para alim, sesepuh bini sepuh sedaya ingkang kula bektosi, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat ingkang rawuh ingkang kula hormati, langkung sahibul bait beserta keluarga ingkang kula hormati, Bapak Ibu, para tamu, para rawuh, tamu undangan sedaya ingkang dipun rahmati Allah, ugi ingkang kula hormati konco-konco grup seni sholawat rebana Wali Songo Sragen yang saya banggakan, yang saya cintai, khususnya Ananda tercinta ingkang dipun khitan. Asmane sinten Pak? Abdul Razak Hunaini. Pundi sing khitan? Pun mari dereng Mas. Delok Mas, delok. Ora delok bocahe kaya. Kelas berapa? Nah, mau jadi apa cita-citanya besok? Didoakan. Ayo jadi apa? Polisi. Amin. Tepuk tangan untuk alhamdulillah. Kowe dadi apa? Polisi. Luar biasa. Polisi ya. Pembela negara, termasuk bertugas mengamankan masyarakat. Wah, Mas Abdul Razak. Panggilannya siapa panggilannya? Nama panggilannya? Nain. Oh, Mas Nain ya. Gadah adik dereng Mas? Nyuwun. Nggih, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ngawali atur muji syukur alhamdulillah wonten ing tengah-tengahing keprihatinan pandemi Covid-19 kados ngeten, kula panjenengan sedaya tasih dipun paring sehat wal afiat. Alhamdulillah. Sehat sedaya to Bu nggih? Tasih diparingi panjang umur, diparingi limpahan nikmat saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, boten saged kita hitung. Saengga dalu menika kita sedaya dipun kersakaken dening Allah saged sesarengan rawuh wonten dalemipun Bapak sinten sahibul bait Mas? Nur Hasani nggih, Pak Nur Hasani Penawangan mriki. Ingkang sak perlu nderekaken acara tasyakuran walimatul khitan Mas Bagus calon polisi, Mas Nain dalam keadaan sehat dan selamat. Alhamdulillah. Kula sak kanca saking Pondok Pesantren Wali Songo Sragen sepindah ngaturaken matur nuwun atas kapitadosanipun dalu menika lan atas pakhormatan ingkang sampun dipun paringaken dhateng kula sak kanca. Mugi-mugi sedaya dados amal soleh, Allahumma amin. Ugi ngaturaken derek bingah selamat kepada Mas Nain, mudah-mudahan diberi sehat panjang umur, jadi anak soleh, amin Allahumma amin. Lan mugi-mugi acara dalu menika estu dipun ridani Allah dados amal soleh. Kok gak amin Bu? Amin telat ora mandi. Enggak toh.
Didongakne kok mugi-mugi acara niki dipun ridani Allah, dados amal soleh lan beto manfaat dunya ngantos akhirat. Allahumma amin. Sholawat lan salam mugi tetep kunjuk katur dateng panutan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita dereki tindak lampahipun, ingkang kita tiru akhlakipun, saha ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun. Mugi-mugi kita sedaya sak keluarga, sak anak turun klebet golonganipun umat ingkang berhak nampi syafaat. Allahumma amin. Bu, Pak, sehat sedaya nggih? Alhamdulillah. Nyun ngapunten niki mangke kula ceramahe alon-alon mawon, Pak. Pun leren 7 sasi mboten ceramah kula niku. Mulai bulan Maret nika jadwale batal, haji barang batal pun mundur. Dalu niki nembe jadwal kula yang kedua untuk luar kota. Wingi teng Blora siang tiang mantu, terus niki benjing teng Surabaya. Dados niki ya rada kaku ilate Pak. Dadi wis leren suwe nyanyi barang gak patek apal mbuh iki kok. Mulane alon-alon mawon. Sing penting donga Bu, muga-muga virus corona niki segera sirna nggih. Allahumma amin. Mila kula nggih titip pesen situasi kados ngeten, sing penting sedaya menjaga diri. Setuju nggih Pak nggih? Menjaga diri. Menjaga diri nggih mboten sah panik, mboten sah wedi, tapi nggih ampun ngremehne, ampun ngremehne aturane pemerintah kaitanipun kaliyan kesehatan, protokol kesehatan nggih ditaati, sering cuci tangan, nggih setuju nggih Pak nggih? Niku nek tindak-tindak ngagem masker, jaga jarak dan sebagainya niku ikhtiar kula panjenengan sedaya. Niki termasuk kewajiban kula memberi tahu kepada warga masyarakat untuk menyikapi hal menika kersane sedaya diparingi sehat lan selamat. Allahumma amin. Dados soalé sok-sok enten tiyang ngomong kan nggih, aku ora wedi corona, aku mung wedi Gusti Allah. Ngoten enten ngoten niku. Nggih sedaya wedi Gusti Allah niku nggih sedaya Pak, tapi pemahamane nek cara kula sing memahami namine wedi niku nggih benten-benten apa. Nek wong iki malah wedi karo bojo. Enten toh? Enten wong wedi karo bojo. Lah nyikapi piye kan ngoten. Nek murid wedi karo guru. Enten toh nggih? Enek anak wedi karo wong tuwa ngoten. Lah niki urusane corona mboten di ngoten iki sedaya takut kalih Allah, tapi wong niki penyakit ya harus kita hindari, kita berusaha supaya selamat dari penyakit itu. Carane ya ikhtiar terus ndonga nyuwun dhateng Gusti Allah. Mathuk nggih. Muga-muga mangke barokah pengajian dalu niki coronane ndang ilang dadi pengajian, kegiatan napa-napa saged berjalan malih kanthi sae. Amin Allahumma amin. Anu diselingi syair sik Mas, apa lagune sing nggih. Biasane nek enten tiyang gadah damel cara sragen kaya mantu sunatan biasanya ya ana kado macam-macam. Mungkin mriki tradisi ngoten mboten Pak? Ayo ki kowe melu ngado apa? Kadone ya lagu misale nyanyi ya. Sing penting sing sae aja bojo galak, aku wis gak apal aku mesti. Khitan enek khitan. Lagu khitan enten. Wis ditokne. Ya lihat syukur ya syukur, mensyukuri nek syukur nggih Pak nggih. Nggih selingan kalih kula suwi mboten nate nyanyi niki. Nyanyine teng YouTube Pak sakniki Pak, teng YouTube dibuka YouTube Rebana Wali Songo. Syukur gak syukur kalih mangke selawatan sekedap. Niki lagu asli saking Rebana Wali Songo Sragen tapi pun sautawis.
Coba bayangno sepiro akeh nikmat kang wis kok tampa. Ya Bapak Ibu keselingan ingkang pikantuk kunjuan pasukan dikersakne mengko. Mangke sing saged mau selawat sareng-sareng ya. Syukur. Syukur para manungsa mring peparinge kang kuwasa bumi langit saisine dititahno kanggo kita. Ayo bareng-bareng direksa aja nganti dadi muspra amre bisa mulya uripe ana donya lan akhirate. Monggo Pak Bu, kula dhereke mau selawat dadar. Sallallahu Salamullah ala yasin Habibillah Tawasal Nabi Bismillah Wa bilhadi Rasulillah Wa kulli mujahidin lillah Bi ahli badri ya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sapa sing akeh syukure bakal ditambah nikmate. Sapa sing tansah sulaya besok bakal nampa siksa. Sopo sing akeh syukure bakal ditambah nikmate. Sopo sing tansah sulaya besok bakal nampa siksa. Besok bakal nampa siksa. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah Salatullah salamullah ala yasin Habibillah Tawasal Nabi Bismillah Wa bilhadi Rasulillah Wa kulli mujahidin lillah. Bi ahli badri Hop, ya stop. Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Pengunjungnya liar-liar lali utang. Cak sholawatan kok merem-merem. Tapi syairnya jelas nggih Bu nggih. Nggih, niku judulnya syukur pancen maksud kula monggo kula ajak sareng-sareng
gesang niki terus bersyukur senajan situasi ini kaya napa tetep bersyukur. Setuju nggih Pak nggih? Nggih. Wong bersyukur niku bakal ditambahi nikmat kali Allah. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Nek syukur ditambahi, nek gak syukur disiksa. Bu. Niki situasi kados ngeten nih, sing penting kula njenengan syukur mawon. Sing dipikir mboten sah penyakite, mboten sah koronane. Sing dipikir nikmat-nikmat sing enak mawon nggih Pak nggih. Alhamdulillah sehat gitu. Alhamdulillah kuat, alhamdulillah sih diparingi rezeki, alhamdulillah anake nurut, alhamdulillah rumah tanggane ayem. Wis pokoke sing enak-enak mawon. Sebab nek syukur ngoten niku terus nikmate badhe ditambahi kali Allah Subhanahu wa taala. Pripun saged ditampi? Yes. Pun sakniki kaitanipun kalian acara dalu menika walimatul khitan, kula mboten badhe njelasaken tentang khitan tapi kados biasanipun Bapak Ibu kula mboten bosen-bosen ngemutaken nggih khususnya dhateng awak kula dhewe umumnya datang panjenengan sedaya monggo estu dipun gatosaken masalah pendidikan datang putra wayah. Zamane pun kados ngeten Bapak Ibu kita sedaya mangertos perubahan zaman niku cepet sanget nggih wonten. Cepet sanget. Zamane kula kali zamane anak kula kan pun beda banget sakpole. Nggih napa nggih Pak? Wong dolanane bocah-bocah sakniki wis gak kaya dolanane wong biyen. Kula nek cilik dolanan kula biasa napa Bu? Nekeran. Niki napa jek usum nekeran niku? Mboten nekeran, benthik. Bangsa ngoten niku. Sakniki dolanane bocah-bocah wis HP. Nggih ta Pak nggih? Mulane monggo mboten bosen-bosen kula imutaken masalah ngatosaken nasibipun para putra wayah kula njenengan sedaya. Sebab napa para rawuh kula yakin sedaya tiyang niku gadah kepinginan ingkang sami nggih menika kepengin kagungan putra putri ingkang saleh lan shalihah. Amin Allahumma amin. Niku pun otomatis niku. Wong kula niku nggih sering wonten tamu biasa to, tamu nggih do sambat-sambat ngoten nika. Tamu kula iki kathah wong sambat apa? Yi nyuwun donga utang kula kathah bangsa ngoten niku. Nyuwun donga yi bojo kula ucul. Ngoten niku. Sing kathah nggih yi nyuwun donga niki anak kula pripun kok mbeler mboten purun ngaji, mboten sekolah macam-macam ngoten niku. Kula kadang nggih namung meneng won kalih kula pikir lah iya nek pas gawe kok gak ngomong aku batin. Bareng beler kok lagi lapor. Tapi kula nggih ngertos maksude niku pancen asline mboten namung perkara tamu niku. Niku pun kaya meh rata. Sakniki niku kathah tiyang sepuh do prihatin perkara putra-putrine. Nggih Pak nggih. Mulane kita kedah kekeh kuat pripun carane supados putra-putri kita dados putra-putri saleh salihah. Ingkang kedah kita ngertosi Bapak Ibu bilih putra menika sing damel Allah, anak niku sing gawe Allah, ora awake dhewe. Nah awake dhewe gawe ya mrene digawe ganteng ayu, njaluk pira turuti ora iso wong niku. Sing gawe Allah, sing digawekne anak niku bapak kalih ibu. Nggih ta nggih? Berarti anak niku titipane Allah Subhanahu wa taala dateng tiyang sepuh kalih supados dipun didik ingkang sae. Mangke nggih kersane dados laris saleh salihah. Mangke nek putrane saleh salihah sing untung ora mung anake tok, termasuk wong tuane. Anak niku nek saleh salihah Bu, iso nyenengne awake dhewe, iso nyenengne wong tuane, nyenengne dulur, nyenengne tangga, nyenengne kanca, nyenengne negara. Bener apa mboten? Nggih. Tapi nek anak niku nakal niku nggih nyusahne wong, nyusahne tangga, nyusahne wong tua, nyusahne dulur ngoten. Ngaten to. Nganti hansip ora tau turu gara-gara ngawasi cah sitok kuwi. Nggih.
Mulane monggo. Lah pripun carane? Lah nek cara niku kuatah sanget Bapak Ibu. Niki kula diwatesi ngatos jam pinten, Pak? Soale niki jam kalih ra ilok iki pandemi ya. Pandemi sak cekape mawon. Sak cekape rasa diwatesi ku nek kesel leren dhewe, Bu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nek cara kathah Bu, cara niku kathah. Setunggal nggih niki ilmune nggih mengke kangge kita sedaya. Nek pengen putrane saleh salihah niku diawali riyin saking tiyang sepuh kalih. Saking bapak ibuke ya kudu berusaha dadi wong saleh salihah. Setuju nggih Pak Bu nggih? Mergo anak niku fotokopine wong tuwa Bu. Nek cara dawuh Nabi nika lho kullu mauludin yuladu 'alal fitrah fa innama abawahu yuhawidanihi aw yunasiranihi aw yumajjisanihi nika. Saben-saben bayi lahir anake sapa ae niku keadaane suci. Sering mireng to jan apal to dalil niki suci. Lah mengke bocah ki nek gedhe warnane dadi napa, dadi wong piye niku sing dadekke wong tuwa loro. Dawuh Nabi apa dadi wong Yahudi, apa Nasrani, apa Majusi ngoten. Yahudi niku wonten sing niteni wong Yahudi wong ngeyel. Bahasane padha sragen gak mriki, Pak. Ngeyel kertas, Bu. Ngeyel niku ya ngeyel. Oh bergudul. Nggih. Heeh. Maksudnya ngoten lho, Pak. Anak kok ngeyel kuwi asline ngeyele wong tuwa nular mrono ngoten lho. Lho, gak mathuk. Baru dijelaske Pak Pleret gak mathuk. Nggih. Anak kok ngeyel ngoten niku ya ngeyele wong tuwa nular mrono. Mula mangke nek jenengan kok paham ngoten nggih, paham omongan kula niki. Teko ngomah kok anak ngeyel, njengkelke, beler ngoten niku mesti mboten nesu jenengan. Mboten nesu nek paham lho malah asliku iki ngono. Asliku. Nek paham. Gitu Pak. Nek gak paham ya iso padu karo bojo. Teko ngomah krungu ngeten iso padu. Padune piye? Mergo napa do rebutan bener. Rebutan bener. Padahal wong sing bejo ki sing rebutan salah. Rebutan elek. Nggih. Teko ngomah ngomong karo sing wedok, Bu, bener ya Bu, ngomongin Mbah Makruf mau. Apa Pak? Lah ya anake piye-piye tibake ketularan wong tuane. Lah nek apa to? Mula aku njanak bener ya. Ketok ya ketularan saka kowe. Sing wedok ya, piye muni tak tapuk cangkemmu ra ngono. Mesti ngono. Anak bener ya gara-gara dakrekmu kuwi ngono. Do mergo rebutan bener to niki rebutan apik to. Jajal nek rebutane rebutan elek, rebutan salah rasae. Sing lanang ngomong, "Bu, enten apa Pak?" Lah ya nek diangen-angen kok ya bener ya. Anak nakal, anak beler, anak ngeyel tibake ketularan wong tuane. Mula aku sing jek elek niki dongakne ya Bu, muga-muga iso dadi wong apik, engko iso nular ning anake. Engko sing wedok rak, "Mboten Pak, sing elek kula kok." Ora sing elek aku kok kula, aku rebutan elek. Terus kruntel meteng neh. Iki nggujuki paham ora iki. Dadi tak baleni Bapak Ibu iki kudu diangen-angen tenan, kudu diakoni. Wong nek jenengan titen to, wong anak niku watake rak wong watake pake mboke dicampur dadi watake anak, Pak. Gitu. Nek tak omongne watake tangga ya tersinggung, dikira anak urunan. Wong delok to watake anak ra mung watake pake, watake ibuke dicampur dadi watake anak ngoten mawon. Mung dominan sing pundi namung ngoten nek. Nek to anak niku sabare tiru bapake, ngamukane tiru mboke. Enten to niki. Heeh. Nggih, lomone tiru pake, cethile lho tiru buke. Enten to, Pak? Wah, buke mecocoe kalau Pak. Ana sing sabare tiru buke, ngamukane tiru pake ya Bu ya. Wis ngoten niku. Nek talone tiru tangga sampean ya kesinggung dikira. Mon. Utawa dadi wong Nasrani.
Nek wong Nasrani niku wonten sing niteni jare wong kedunyan. Enten lho Bu, anak niku kedunyan. Enten lho dikongkone njaluk upah. Kon adus ini njaluk upah. Le ndang adus ngono tak selak telat sekolah gah opahe to. Adus njaluk opah. Yo, pira? 5.000. Larang men. 1.000 yo, gak 1.000 ya ora kosokan ngono. Utawa dadi wong majusi, wong sing neka-neka. Kesimpulane ngeten Bapak Ibu kula wangsuli siji, nek pengin putrane dados sae, saleh salihah, nggo diawali saking tiyang sepuh nggih berusaha dados tiyang saleh salihah. Amin Allahumma. Kula tahu cerita ngeten niki enten sing gremeng, wah aku wis kadung elek piye iki. Nek wis kadung elek piye? Kadung elek niku mboten kok piye-piye, ndang tobat. Rak ngeten lho Pak nggih. Tobat. Wong cara wong mlaku to Pak, wis mlipir-mlipir ngati-ati, lah kok jek muso kepleset kejegur got. Ngertos got nggih? Terus gupak blethok kabeh. Ngoten niku aja piye-piye. Ndang adus rak resik Pak, kok piye-piye. Ngertos maksudnya nggih? Soalnya setiap takdir niku memunculkan perintah ngoten lho urip niku. Jangan ditakdir napa? Teng mriku wonten perintahe Allah, terus sae. Mang jawab Bu, nek dicepaki sego diperintahkan apa? Mangan. Ngono lho urip niku. Dicepaki minuman diperintahkan ngombe. Ditakdir ngantuk diperintahkan apa? Turu. Ora ngoten to nggih? Ditakdir kesel diperintahkan leret, ditakdir bodho diperintahkan sinau. Nek dicepaki ajang reget diperintahkan apa Bu? Isah-isah. Lah ya nek ditakdir nglakoni dosa diperintahkan apa? Tobat, gak bunuh diri. Masuk Pak Eko, cek usum ngono iki ora. Ngoten nggih? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mon, niki siji. Sing nomor kali diselingi lagu sih ben ora suwe-suwe. Alon-alon ngenteni jam 2. Tiket swarga apa tuh? Tiket swarga nggih Pak nggih? Nggih selingan nggih. Iki lagu-lagu sing lagi hit-hit niki. Monggo lho Pak Bu kali diunjuk lho santai kok. Telas lho Bu. Mbok lebokne tas lho Bu. Enggak tiket swarga sih nggih selingan. Mungkin diteruske meneh. Abataa. Warga tansah mengolawangi dicawisake kanggo sapa wae suwarga tansah mengolawangi dicawisake kanggo sapa wae sing kuat imane lan becik ngamale rikala urip ana donyane sing saged di dunia ya Hop, stop. Tiket swarga regane murah nanging anehe akeh sing wegah. Betul nggih Pak nggih? Tiket swarga murah Bu, contohnya salat. Tak tiket swarga to niku. Murah apa larang? Jenengan salat niku ragate pinten pajeke pira? Mboten enten to? Mboten. Ibu iki modale rukuh sitok. Rega 100.000 patang tahun nganti ngepir kae.
Ini bejane awak nggo tiket swarga. Allahumma tiket swarga regane murah nanging aneh akeh sing wegah tumindak becik angel lakone akeh godane mergo akeh godane rintangane sing kuat imane selamat uripe 1 2 3 Imam Barus iya sedati Tapi dunia ya Stop. Dek, mboten do nderek muni. Derek ngapa lho, Bu? Apa sholawate diganti sing gampang? Ya Rasulullah. Terus Terus ya Rafi Asyani. Oh, apal ngangge niku mawon. Kowe manut kene lho. Ora manut kacau kok. Aku belum tahu. Ya Rasulullah tiket neraka regane larang nanging sing seneng kok pirang-pirang. Betul? Tapi aja mbok tambahi kaya wong penawangan aja lho. Aja ora ilok. Tiket neraka larang tenan lho, Pak. Judi niku ragate kathah gitu, Pak. Akeh wong omah kadol, sawah kadol, bojo kadol. Gara-gara judi, naudzubillah min. Jadi mabuk niku ya ragate kathah. Nggih, minuman keras niku larang, Pak. Murah es teh ki 2000 entuk jok. Utang sisan. Nggih. Nggih napa nggih? Tiket neraka larang-larang, tapi kok do seneng duka ngoten niku. Zina, selingkuh Ibu. Tiket neraka apa swarga niku? Murah apa larang? Larang Pak, murah. Murah ya wedhus. Nek wedhus rasa ragat ngono entuk. Iki tenan lho. Tiket neraka regane larang nanging sing seneng kok pirang-pirang. Mergane napa? Tumindak Allah pancene gampang. Aja nuruti. Aja dituruti. Godane setan. Sing ngajak marang kasengsaran 1 2 3 ya Rasulullah. Kak sareng. Salamun alaik. Ya Rabbi Asyani wahdati. At-Fatayaki Radal alani. Khairal judi wal karami. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Yo tiket swarga nggih selingan. Muga-muga bermanfaat nggih. Allahumma. Dilajengke nggih Bu nggih. Kula lajengke kaitane kalih cara mendidik anak mau Pak. Nomor 1 monggo berusaha tiang sepuhe dados wiyai soleh solihah ben nular teng anak-anak turune. Allahumma amin. Lah terus pripun carane Pak? Sikape wong tua ning anak niku kedah pripun? Lha niki kathah sangat Pak. Kok nek dijelaske sewengi ya gak rampung sak candhake mawon. 1 Bu, anak niku disayang. Ngertos disayang nggih. Anak ki disayang, disenengi, dicintai, ditresnani, digemateni. Aja mbok pegeli. Amin. Niki urusan ati lho nggih. Ati niku mandi Pak. Aja digethingi. Wong ki nek digething tambah nakale mengke. Sopo ae niku? Kok ketoke rada gak mathuk. Mathuk nggih? Nggih, anak niku disayang aja digething, disayang.
Wis po mbeler kaya apa aja kanthi mbok benci. Aja duwe keyakinan anak nakal aja, anak dereng sae ngoten. Kan proses Bu. Ngertos proses nggih? Proses ki ya dadine ora saiki wong proses kok. Wong jenengan masak kuwi beras dadi sego kena ya ngenteni wektu sak jam kok, Pak. Bener to? Proses. Ngobong gendheng ya mungkin seminggu lagi mateng kok, Pak. Proses. Jadi proses niku ora kudu dadi sakal. Jenengan nek paham, Pak. Buah ki lho buah, pamane pelem. Ku asline ngono kabeh legi kok, Pak, asline. Mergo jek krontil dipek dipangan ya kecut wong. Ngertos maksudnya nggih? Sabar lagi proses. Soalnya gak dijelasin ngeten sok-sok do salah paham. Anak ngaji lagi 2 wulan karepe kaya ustate wisan. Mondok setahun mulih gak jamaah nang masjid dipisoi. Aja Bu, lagi proses. Ngertos sing maksud nggih? Sing sabar wong tuwa niku. Anake disayang, digemateni. Soalnya kena anak niku disayang, digemateni, insyaallah gampang dididik mengke. Pripun setuju Pak niki nggih? Lah ngopo Pak anak dadak disayang digemateni? Sering mireng to, urip niki rak gentenan lho Bu. Tegese gentenan iki sakniki jenengan ngopeni anak. Bener to Mbah nggih? Lah engko gak suwe rak genti anakmu ngopeni jenengan. Sapa sing gak pengen diopeni anak kono wis tuwa? Ra mesti pengen to nggih? Nggih, saiki wong tuwa ngopeni anak. Lah engko gak suwe genti anak ki ngopeni wong tuwa. Jeng ben jenengan nek diopeni anak ngono pengen digemateni apa pengen disentaki Pak Bu? Digemateni to nggih? Carane pun ngertos. Napa? Saiki gemateni anak sik lho Pak. Kan sumben mbok unduh dhewe. Wong ora ngunduh tandurane dhewe to? Yakin? Saiki gemateni anak. Engko tiba anak ngopeni sampean rasa mbok tagih ora metu gematine. Tanduramu dhewe kok. Ngertos maksud lho? Masa gak cetha ngantek ngene iki aku. Nek saiki nyentaki anak, ngaploki anak, misui anak, engko ya aja gelo nek genti dipisui anak wong ki tanduramu Ngertos nggih? Enten lho Pak ngoten niku dadosan. Anak mung gara-gara awake rada anget to, kon ngombe obat kan mangsuli. Le obate diombe, mah. Lah ngopo? Pahit. Pahit. Kuwi dhuwit lho. Njaluk waras ora? Waplok, jewer tenan. Nangis anake. Lah kok gak suwe genti pake lara. Genten akhire, Pak, apa obate diombe? Mah, ya ngono padha. Lah ngopo? Pahit. Gerang kok gak doyan pahit. Ya ngono. Dublak apa piye, Pak? Ya ngono, aja gelo sama ya ngono Mulai paham masuk nggih, paham nggih. Dadi hati-hati urip niku sing ngoten niku gentenan. Apa sing ditandur diunduh dhewe. Nek pengen digemateni anak, saiki gemateni anak sik ngoten. Kok meneng bareng seneng aku. Nek iso ngoten lho Bu, urip niku cilik digemateni wong tuwa. Rodok gedhe engko digemateni bojo. Wah, bareng tuwa digemateni anak. Entah eloke mati digemateni Allah. Ya Allah, cilik disayang wong tuwa, rodok gedhe disayang bojo. Entah ayeme Pak ya. Tuwa disayang anak, sedo disayang Gusti Allah. Amin Allahumma. Aja suwalike cilik di sengiti dikuaploki karo apa? Wong tuane. Rada gedhe disentaki bojo. Bareng tuwek disentaki anak. Mati disentak malaikat. Lara kok gak wis-wis. Naudzubillah anu nggih. Ngeten iki saged ditampi omongan kula, Pak. Nggo dilatih, tak baleni iki mengendalikan diri urusane kalian pengendalian hati. Dikendalikan. Wis to, anak niku kaya napa wujute, kaya apa mblere aja digedhingi. Wis. Tur aja ndek keyakinan anak nakal aja, anak dereng sae pancen lagi proses.
Nek wong tua sabar klaten saya insyaallah kok tekan wayahe dadi anak sing sae tenan. Amin Allahumma amin. Mbon nggih ngoten mawon, cek kurang Bu. Nggih tambah sithik ya Bu ya. Disayang. Melih Bu. Niki sikape wong tua teng anak apa keseharian yang harus kita kendalikan. Tiang sepuh teng putra niku Bu. Monggo nggih nika. Ketoke anake ngantuk. Mboten ana apa Bu. Kula tak rada mengke mboten. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Soale ngoten nek iso Bu, urip niku kok nek tuwa niku nggo rebutan anak ngoten lho. Nggih to, jajal. Wong nek wis tuwa rak terus do napa pengin diopeni anake to. Nggih napa nggih? Nggih. Aku sok mben melu sapa ya prayongun nek wis tuwa ngoten niku. Jajal nek sampean ngemateni anak kok rebutan melu aku Bu, melu aku Pak. Wih, ndah senenge wong tuwa ngoten niku. Anake pamane 6 apa 7 mbok sayang kabeh sampean sambat aku engko melu sapa ya ora rebutan. Melu aku mbok mesti ngono. Tapi nek sampean ana sing mbok gethingi engko ya ada sing pegel. Anak kurang-kurang kok bingung. Melu sapa-sapa ya kena, sing penting aja melu aku. Ora ya lara gitu. Wes iki nomor salajengipun iki sikap mulih wong tuwa teng anak. Iki dieling-eling Pak Bu. Aja nganti ngomongke eleke anak. Iki rak ketoke kaya guyonan sepele, penting lho Bu. Aja sok ngomongke eleke anak. Wong ki nek diomongke eleke tambah dadi elek, Pak. Mangan-mangan. Soale ucapan niku donga. Yakin mboten? Ucapan itu doa. Nek nene ngomong kon sing sae. Ngoten. Wa amma bi nikmati rabbika fa hadis dawuh Allah rak ngono to sing sae-sae mawon sing diomongne aja nganti ngomong eleke. Apa meneh urusan omongan niki jelas hadise cetha jenengan nggih hafal to dawuh Kanjeng Nabi mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Sapa sing iman karo Allah iman karo dina akhir nek ngomong kon sing sae nek gak iso ngomong apik meneng rak ngoten Pak niku teng sinten mawon wong niku nek diomongne apike Bu insyaallah tambah sae sederhana kok nek diomongne eleke tambah elek niku sapa ae tak wae contoh nggih contoh mane bojo lah bapak karo ibu ibu karo bapak niku nek pengen sae sing diomongne sing sae. Kula nggih nate ditakoki wong Pak Yai kula niku ngurusi bojo sitok kok angele ra umum ngoten niku enten sing sambat. Kula jawab lah paling bojomu ora tau mbok elem kaya ngono. Nggih to Bu. Jajanku praktekne bar mireng niki teko omah. Pak apike ibuke diomongne. Bu alhamdulillah aku bejo di bojo kowe pawane ngono. Tuwek-tuwek kok ketok ayu lho. Paling ya ora usum blas iki ketoke. Padahal ya tuwek-tuwek nek ketok ayu, sregep, sabar, gemati. Engko ora langsung entek-entek nang pawon apa-apa digodhoki kabeh. Jajalan ora percaya. Atine ayem. Nggih. Bar masak terus adus, tengah wengi iki lho adus yo gak adem. Omongan ya terus enak, tawa ya halus Pak, ngersake teh napa kopi, ya Allah, mung krungu ayu, pinter, sregep langsung. Ora percaya, mang ngomongke elek ora langsung elek. Wis tuwek, elek, goblok, beler. Ya langsung mengkurep maprek ngono. Wong wedone mengkurep fasih. Nggih to? Apa-apa terus wegah. Sing lanang gak paham lah kok digugah Bu ayo tangi nang tahajud tajugah wong elek kok tangi barang ngono nggih napa nggih mung gara-gara dilokne eleke iki sapa ae lho Pak sapa ae wong bapak yang ngono Bu nyan pengen bapake sae aja mbok pisuwi mbok padoni tambah elek lho diomongne apik Pak alhamdulillah aku bejo di bojo sampean ya Allah tuwek-tuwek kok tambah ketok ganteng lho
pinter, sregep, gemati, sabar, loman ya Allah ora langsung jiko pacul, jiko arit, jiko linggis, apa-apa dicukili kabeh. Saking nek mbok lokne wis tuwek elek goblok bener terus nang perapatan tenger mah mulih. Anu nggih saged ditampi omongan niki Pak nggih. Logikane kok ngono ya nggih iku mandine omongan. Wong ki nek krungu omongan mlebu ning ati, nek sing diomongne apike atine ayem. Wong ki nek atine ayem wis semangat Pak. Ati ki rasa Pak. Ngangkat omah kuat kok. Ah omahku tak dolne bedol tenan kok. Ati ki mangsamu piye? Nggih. Ati. Tapi nek ati gelo wis apa-apa wis wegah. Anak ya ngono, ngoten lho. Aja kulino ngomongke elek. Pamane anak wis nyekel buku to, Bu. Dilokne sing apik. Le sinau, masyaallah pintere anakku. Wah, seneng. Mbok listrik mati ora maca ae. Ati ayem kok dilokne krungu swara apik niku iki wong niku seneng. Lah ngelokne biasane elek kok, Pak. Wis nyekel buku kuwi buku kuwi larang ya, coba cekal-cekel tok ngono kuwi. Ya wis anake bukune gua. Ora ngono golek gunting, diguntingi nggih layangan. Wong padha leh muni kok dadak elek. Anu nggih saged ditampi niki nggih. Nggo dilatih aja sok ngomong sing elek, ngomong sing sae. Tiyang sae niku pikirane sae, atine sae, omongane sae, tumindake sae. Dalam kondisi apapun kepada siapapun niku tiyang sae. Apa meneh wong tuwa ning anak, wong ngomong sae iki didikan. Ngoten. Salamatul insani fi hifdzil lisan niku dhewe Kanjeng Nabi, slamete menungso gumantung leh jaga lesan. Kula sering matur to, ilat iku karo peso, landhep ilat. Ngertos maksudnya Bu? Jenengan ngerajang Lombok Bu, kenek peso drijine. Sowan Pak dokter diobati paling seminggu sehat. Nek wong ketaton nganggo ilat niku tambanane angel tenan. Bener mboten? Nggih. Lidah itu sangat tajam, tajamnya lebih dari pedang. Niku lho, bicaralah macam-macam, asal jangan nyakitin orang. Karena dari omongan bisa menimbulkan salah faham. Karena dari omongan bisa menimbulkan keributan. Lidah senjata utama bagi keselamatan Anda. Pandai-pandailah menjaga lidahmu kala berbicara. Ora nek musike cangkeme dhewe. Niku lagu lawas banget niku. Nate mireng lagu niku nggih. Sing nyanyi sapa, Bu? Aku yo Roma. Kok ya mesti nyanyi kula. Nggih niku lagune Pak Ji Roma Irama. Nek lagu kula saire Jawa kok. Dosa ora krasa, dosa ora krasa. Wis metu. Ya, diseling sik. Kok awal ya. Dosa ora krasa. Dewe sarep jam 2 iki. Oh dereng. Ya, selingi sik nggih, ben mboten tegang. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. 1 2 3 4. Enggak Pak Bu, selingan enggak mungkin diteruske malih. Ben mboten tegang. Cara nonton TV klan sik ngono Pak, ben mboten tegang. Ada duet. Sithik-sithik ra ketara, suwe-suwe dadi cedha. Kaya tumindak dosa dilakoni sakira. Dosa lantaran omongan, lantaran kuping lan mata. Kadang-kadang ora krasa merga pancen wis kulino. Maulana ya Maulana Ya
sami' du'ana bi rahmatika ya rabbi hop stop sing ati-ati rasah diring sik Mas ben cetha malah saire gak cetha mantuk-mantuk gak mudeng karepe engko sing ati-ati kelawan waspada menawa sira do ngobrol karo kanca asyik omong-omong karo ngrasani uwong nganti rasa sadar amale banjur kecolong ngertos Bu amale kecolong nek ngrasani elek ning wong liya to Bu niku dosane mriku njenengan pek ngamalnya dipek kono mulane padha ngomongi sing sae nggih yo angkat ayo mumpung durung telat enggal padha tobat tinimbang ana akhirat sira besok nampa adab mung mergo dosa sepele kang ora dirasakake nanging gedhe akibate marang awake dhewe Maulana ya Maulana ya sami' du'ana Maulana ya Maulana ya sami' du'ana bi rahmatika ya rabbi la taqdara bi rahmatika ya rabbi la taqdara Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Paham nggih Bapak Ibu nggih? Nyontoni sing sae, nyayangi putra-putrine, ngomong sing sae. Melih niki sikape wong tuwa teng anak, lho nek pengen putrane dados saleh salihah. Nika dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, birru abaakum tabirrukum abnaukum. Gawe yo bagus, bektiya ning wong tuwa loromu. Engko dijoli anak-anakmu bekti marang awakmu. Ora ngoten ta nggih? Dadi kuncine ngoten. Jan mboten sah anak mbok peksa-peksa kowe kudu ngene, mboten sah. Angger wong tuwa iso nyenengne bapak ibuke, otomatis Pak dijoli ku anake genah, anake saleh salihah. Allahumma amin. Kok ketek rada gak patek nampa ngono. Ilmu otomatis, ngertos otomatis nggih. Otomatis ngono Pak, kaya gawe amben. Gawe amben iki rasah mikir longan, Pak. Angger amben dadi ora longan ketut dhewe ngoten. Ngertos nggih. Dadi anak rasah mbok paksa-paksa kowe kudu ngene, mboten sah. Angger wong tuwa iso nyenengne bapak ibuke, otomatis ku dijoli anake saleh salihah. Nek bahasa kula sederhana ngeten, dadi anak saleh salihah niku hadiah. Hadiah saking Allah kanggo wong tuwa lorone sing iso nyenengne bapak ibu ngeten. Ha iki rada alon-alon mikire soalé. Nggih to, ngoten to nggih, ben paham to? Tak baleni, anak saleh salihah niku hadiah saking Allah kanggo bapak ibu sing iso nyenengne wong tuwa lorone. Lan angger wong tuwa sing nyenengne bapak ibu insyaallah anak. Mulane enek anak kok jek rada angel ditata bener, ya aja disalah dikoreksi kira-kira jan di masalah ora karo wong tuane ngoten. Mau sosok karo wong tuwa do gak rukun barang kok.
Anake kon manut sampean lucu ngoten lho. Oh njen nggih to? Nggih. Enten to Pak tiyang kadang karo wong tuwae satron, ngertos satron nggih. Lah ya gak rukun. Terus ndonga anake kon dadi anak soleh ra ya lucu. Mang praktek ning rak guyude sampean. Enek wong pamane nggih karo wong tuwa mboten sae, mboten rukun, malah sok benci. Tengah wengi ndonga, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Nyuwun anak soleh ya Allah. Anak solihah ya Allah. Ngene iki ora diguyu malaikat sampean. Ora dagrek ngomong kowe karo wong tuamu ora genah njaluk anakmu apik ora ngono. Nggih napa nggih? Nek anakmu pengen soleh-solihah kowe karo wong tuamu apik ngoten. Monggo aku cethoki. Nggih. Mulane bekti wong tua loro niku di samping wajib Pak. Manfaate insyaallah engko ndadekke anak-anak kita dadi soleh-solihah. Allahumma. Mulane monggo sing jek duwe masalah karo wong tua ndang dirampungi. Nggih Pak. Iki penting lho Pak ngeten iki. Wengenane nek wong tekoki lucu Pak, lucu tenan. Kaitane kalih corona iki lho Pak. Kira wong do susah kabeh to sak donya nggih Pak nggih. Tekoke nyelekete kok Pak Yai. Nek susah iki Gusti Allah ning ndi Pak? Tekoke ngono jan mulai iki aduh piye. Nek susah iki jane Gusti Allah ning ngendi to? Padahal yo donga bendina kok. Kula ndalah ya kaya Pak Celemput entuk jawaban ya spontan mbah bener mbah ora pokoke tak jawab. Anu Pak. Gusti Allah kaya guru. Nek ujian niku guru meneng kok aku. Nggih ta Pak? Sampeyan tahu sekolah mboten? Nek ujian guru meneng. Nek guru cerewet muridnya ngamuk malahan. Soalnya muridnya agak fokus nggarap soal. Maksudnya nek kondisi-kondisi mboten sekeca niku awake dhewe mesti ndang introspeksi fokus. Ayo ndang fokus teng masalah dhewe ndang dirampungi. Sing di masalah karo bojo rong beres ndang dirampungi, karo wong tuwa insyaallah muga-muga engko koronane ndang lunga nggih. Allahumma amin. Pun langsung teng masalah Bapak Ibu tak baleni nek pengen putrane dadi soleh-solihah yo bekti nang wong tuwa loro. Soale ngeten Pak. Iki mangangen-angen omongan kula, tak alon-alon ngomong ben iso dirasakne. Awake dhewe iki rak rata-rata bendinane rak ngene, sing dipikir ki rak mung nasibe dhewe karo nasibe anak. Lali mikir nasibe wong tuwa. Iso dipaham nggih? Rata-rata rak ngoten lho, bendina ku sing dipikir mung ngurusi nasibe dhewe karo nasibe anak putu, lali ngurusi nasibe wong tuwa. Jajal sakniki diwalik. Urusana nasibe wong tuamu, engko nasibmu sak anakmu diurusi Allah. Wani ra kira-kira. Wong tuwa ki jimat lho, Pak. Ngertos jimat? Perkara siji dimat-mat. Wong tuwa ki malati tenan ngandel mboten sampean? Ya gak iso selak wong awake dhewe lahir ki sing lahirke ya ibu kok. Piye to piye? Nggih. Awake dhewe ning donya iki Allah sing ngersake sing dadi lantaran kan bapak karo ibu. Apa meneh ibu niku wis aku ora iso dadi wong wedok, mula aku lanang. Lah jan yo sering mireng dawuh lho Pak, Kanjeng Nabi disuwuni pirsa, Kanjeng Nabi kula niki kedah bektos kali sinten? Ummuka ibumu, sinten melih? Ummuka ibumu, sinten melih? Ummuka ibumu. Terus teng sinten? Abuka nembe bapakmu. Rak ngoten to sering mireng to dawuh niku nggih. Dadi ibumu nganti ping 3, bapakmu siji. Niku pancen nek dipraktekne kalih kenyataane ya pancen anak niku anake wong loro, pake karo buke, tapi kangelane ngoten ya akeh buke timbang pake ing dalem ngurusi anak niki. Ibumu siji, ibu jaman bobot hamil. Bobot ki wong wedok, wong lanang gak iso ngenteni. Setar tok nyuk-nyuk terus udut lho. Wong wedok mboten. Bobot nyelot gede sangang sasi. Wah niku masyaallah. Tuh. Terus nomor loro ibumu nglairke jabang bayi niku toe nyawa. Eneng to gara-gara nglairke anak buke sedo, kenapa nggih? Ibu niku luar biasa.
Lho nek wong wedok nglairke kok sedo mati syahid Pak. Luar biasa. Wong lanang gak iso ngeten iki. Wong sing wedok bengak-bengok malah diguyoni aja nangis. Aja nangis. Sakit to Pak, lara ya dimpet. Lara kok tuman. Lah sing mari dapurmu ae lho. Paling mau tekok karo sing wedok piye lara apa ora aja ngono. Foto sudah dudut sing wedok ngedan toh nyau. Nggih napa nggih? Nomor 3 ibumu, Ibu rikala iki ngopeni cah cilik nyusoni ndulang gendong momong ngono iki wong wedok. Wong lanang mboten iso. Mboten iso. Wong lanang niku roh anake pipis celukne sing wedok. Halo, anakmu pipis cawi ana kono ngono. Nek pipis anakmu, Bu. Wong lanang iki ngono ki, Bu. Kalau anakmu rewel, ngono dadi miki ngono. Halo, anakmu nangis, anakmu dadi nangis rewel ngompol ki anakmu, Bu. Ngono nek apik didaku. Udut rokok apa iki mau sing ngeteri anakku lanang ngono. Dadi ya Allah. Aja pisan-pisan sira bantah yen diperintah, uga aja mangsuli lamun sira dituturi. Wis metu lagu iki. Nah, duet dok ya, percuma rafaedah anggone padha ibadah menawi tansah kawe susah marang tiang sebab semalam kok semalam suwene sangang sasi ibumu Garbini kertas cara mriki apa Pak? Hamil kok meteng rak nggono amu. Apa meteng aja hamil Garbini. Nglairke toe pati, betul? Saiki kudu ngerti carane bales budi aja malah dowani. Gak sareng. Ya Rabbi bil Mustafa paring kasih dadan akhir lana lama Dan aja seneng lagune tok lho Pak. Saire iki pitutur. Lagu iki nggih selingan ben mboten ngantuk. Wonten ya Bu ya? Cetha ta saire. Dungane wong tuwa mring putra iku dikabulne. Betul? Kaya sepadane dungane Nabi mring umate. Allah rita mring sira yen padha benti wong tuwa menawa gawe kala Allah bakal paring tuku. Semalam mungkin apale kuwi. Jadi ku asli nih Bu, tapi tak ganti syair ini. Syair iki ngelingno tumuju para putra. Iki sedherek putra ta nggih? Supaya digatekno aja padha durhaka marang ibu lan bapa mundak uripmu wong penawangan iki rungok. Gah ya Rabbi bil Mustafa paring kasih dadan akhir lana lama ya wasi'al karomi ya wasi'al karomi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ngaten Bu niku sekilas jane nggih kata sekilas sikape wong tua teng anak hariane. Soalnya anak niku sakderenge disekolahne, sakderenge dipondokne niku sing didik teng griya wong tuane dhisik. Nggih napa nggih? Nggih. Nek jodoh kaget Bu nek kadang-kadang
cek cilik-cilik nang omah nu manut engko nek wis wayah sekolah sok enek owah lah wis kena pergaulan karo kancane niku iku kudu digatoske saestu pon cek kuat niki mirengke wektune tesih pareng nggih tambah sithik mungkin nek pun wayahe sekolah ngaji lah niku penting ndang didhawuhi ken ngaji ken sekolah soale dawuh Nabi man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin wong ki nek dikersakne kali Allah dados tiyang saiki syarate dipahamke tuntunan agama Islam. Ngoten ben ngerti halal haram, ben ngerti iki perintah iki larangan, iki halal iki haram, iki elek iki apik, iki ilok iki gak ilok. Niku tuntunan agama sing mulang. Nggih Pak Bu nggih. Monggo diulang dhewe monggo nek saged. Nek mboten saged dititipno pasrahno Pak Yai teng pesantren apa teng madrasah. Alah wong mriki mboten sah diomongi lah nggon santri kok. Tapi ya ora enek eleke wong ngelingno. Nggih to nggih. Soale jamane ngeten monggo. Aja terus kadang-kadang kena pengaruh Allah anak di pondokne dadi apa mangan apa aja ngono Pak. Aku ngono ki lara lho tersinggung lho aku. Aku elek-elek ki ya tau nyantri. Aja ngoten niku lah gak ilok. Justru malah nek jenengan ngertos manfaate cah mondok niku malah iso dadi apa-apa nggih Gus Dur niku tau dadi presiden ulina mondok malah nggih ta Pak nggih nggih dadi oke kula gadah kok kanca-kanca alumni pondok dadi dokter dadi polisi enten Pak nggih dadi pejabat aja terus dadi apa aja sing rada nyelekit malah mangan apa lho menyek jangan malah sosok enten yang saking gedenge wong ngaji dina-dina kitab apa wareg mangan kitab ya aja ngono ah sampean mosok bendina matu terus wareg mangan pacul ya ora aja lah nek mriki mboten enten ngoten nggih tapi sosok enten daerah-daerah tertentu leh gedeng karo santri padahal nyuwun sewu wong Islam kok gedeng santri aja monggo niki ajakan kula tak baleni putra-putrine terus dikon ngaji kon sekolah man aradad dunya fa alaihi bil ilmi wa man aradal akhirata fa alaihi bil ilmi wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi sapa sing pengen sukses urusan dunyane kudu disaranani ilmu gitu Pak nggih pengen sukses akhirat ya kudu disarani ilmu pengen sukses loro-lorone dunya karo akhirat kabeh ku disaranani kelawan ilmu mlane anake niku dikon sekolah tapi ya kudu dikon ngaos basa Bu ya Allah kan sekolah nggih kan ngaji piye to kok bolak-balik malah ngaji yos kok nggih lho niki penting niki ale nek dawuh Nabi wong sae niku syaratnya dipahami tuntunan agama dadi nek enek wong urip ning donya ngaku sae tapi gak paham tuntunan agama niku ya anu Pak apike ngono palsu apike palsu ngertos palsu Bu palsu iki mboten asli padahal rata-rata sing kanggo ki sing asli lho Pak KTP asli ijazah asli duit asli kakak asli gitu nggih palsu gak patek kanggo palsu payu paling untu nek untu asli malah gak payu itu kita jajan sampean suwan dokter kon masang untu diguyoni ora lucu to nggih kula pasangi untu asli kersa Pak kok gadah Dok anu wingi tanggaku mati untune protol to dadi lali ra tak balik sampeyan tak moh-moh enggak niki dadi guyon sithik intine ngeten nggih mriki ra enten to madrasah diniyah enten Pak nggih monggo pesantren enten nggih monggo mondok teng pundi-pundi kantun milih pengen ngapalke Quran pondoke enten pengen ngaji kitab pondoke enten pengen kalih sekolah pondok enten kalih kuliah enten pondok sing gratis enten sing bayari larang enten kantun milih monggo sing penting putrane dikon ngaji nggih dibekali ilmu agama sing kuat kalih kan sekolah dan mboten sah ngarep-arep besok dadi napa mboten sah diserahke Allah mawon sing penting dadi anak sing saleh salihah Allahumma santri iku wis ragenan iki wong ngene wis seneng ngoten iki Pak
kudu sregep luruh ngilmu aja do turu kok aku isin no banjur diamalno ngoten nggih ngibadah rina lan wengi kinen mulya donyane lan akhiratnya Allahumma amin. Enggak tibane lagu apa sing cocok karo pamit ngaji setu. Ya, pamit ngaji selingi lagu. Engko terus pamit mulih ya. Pamit ngaji. Engko disimak saire muga-muga barokahi adik-adik santri do sregep leh ngaji nggih. Amin Allahumma. Ya, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Abata. Pamit ngaji, Pak. Enggak Pak Bu diwangsuli enggak? Disimak saire. Ya wis samestine aku wong tuwa mung bisa ndongakne yen ngono karepmu kendang budal wae wong welingku kudu ikhlas niate ya selawat ya Rasulullah salam ya Rasulullah salamun alaihi ya Rafi'a sya'ni wa daraji ya Rafi'a sya'ni wa daraji. Pamit ngaji Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya mong puji kunduk marang sliramu muga-muga hasil gonmu luru ilmu ya Rasulullah salam ya Rasulullah salamun alaihi ya Rafi'a sya'ni wa
درجي يا رفيع الشأن والدرج Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Pun Pak Bu, ngaten mawon ingkang saged maturaken dalu niki mugi-mugi wonten manfaatipun lan kita sedaya mugi diparingi sehat lahir batin panjang umur ibadah istiqomah putra-putrine dadi saleh salihah taat kali tuntunane agama taat karo wong tua taat karo negara muga-muga kabeh dosane di ngapura ngamale ketrima njimpen teng akhirat muga-muga ditakdir sareng-sareng saged mlebet swarga amin Allahumma amin. Cek kurang apa wis mlebu swarga kok nak tak teruske metu neh malah ya engko liya dina ngundang meleh niki situasine ngeten pun sak jam punjul nek kurang anu kowe nggawa ibu kula betakne kenang-kenangan kok jek duwe VCD Mas. Oh, niki saderenge donga nyuwun wekdal pareng Pak Yai. Kula biasa Pak gawakne VCD terus tak gawakne jamu, nggawa jamu Mas. Nggih. Ganggu mboten Bu? Mboten napa nggih? Soale sok-sok nggih enten sing do tanglet wae. Areng ngundang kok angel mbok beto kaset-kaset iki kan. Pojok usum player mboten sakniki. Saya do gadah player. Monggo Bu niki nggih kenang-kenangan niki damelane piyambak niki. Dadi niki lagu anak-anak nih. Sing nyanyi anak kula kali kanca-kancane. Iki lagu apa Mas? Rukun Islam ada 5 niku ya. Syahadat, salat, puasa. Lagune ngoten niku. Zakat bagi yang berharta, haji bagi yang kuasa. Lagune ketak ya. Siapa rajin salat ojo rajin kok didor piye. Sing didor siapa belum salat dor ngono. Wis diomongi sing apik aja sing elek. Siapa rajin salat, siapa bayar zakat, hidupnya akan selamat dunia. Kon tuku kok nyanyi. Niki contoh, enggak mungkin nek kersakane saged. Nek niki lagu-lagu rebana niki. Niki lagu-lagu rebana di versi qasidah Mas. Jaring aku Islam kok namung KTP-ne sing ora sembahyang bakal rugi uripe kata niku. Kaya wong kene. Gak enek kune gak. Nah niki langgam Mas iki Mas. Langgam apa keroncong? Langgam. Oh. Langgamnya habis ya. Oh, habis. Iki lagu India dudu ayune nika dudu baguse ajine manungsa mungguh pangerane nanging atine budi pekertine tindak tanduke ing sak bendinane tindak tanduke kecu-kecu tahe ngoten niku. Wah kula niku senengane nyanyi tak otak-atik ngoten. Muga mungkin nek ngersakne saged regine gangsal 18 per kaset. Kaset niki DVD, Pak. DVD monggo. Nek jamune niki rak mboten ganggu to, Pak nggih. Ya sudah tak niati tetulung muga-muga sing do sakit paringi sehat ya Allahumma. Kula anu Pak ndameli kaset mulai tahun 97 sekitar niku. Saya kaset tip nika atau susum VCD atau sepriki. Terus niki jamu niki mulai tahun 2003. Jamu, mboten obat lho ki jamu Jawa. Dereng nate kertas dereng. Dereng soalnya mboten didol teng toko, Pak. Niki namung untuk kalangan sendiri. Jamu Jawa namine Sarwaguna. Sarwaguna ki serbaguna dadi khasiate kantun niate sing unjuk mawon. Niki sing digawe anu, Pak. Mboten rahasia, tak duduhi nggih. Kunir, kencur, jahe, suruh, temu ireng, ngoten niki to. Kadang nek mantuk umroh napa mantuk haji sih gadah turan zam-zam campurke mriku terus didongani ngoten tok Pak terus dikemas lho kreatif lho santri sokene lumayan murah niki sak pak niki namung 9.000 dadi pomo diecer ya per botol gangsal 1000
Sak botole engko dikira jamu tok, sak botol. Tapi nek ngersakne mengke mawon, Pak. Niki khasiate untuk serbaguna. Kathah Pak sing kabukten. Tapi nggih monggo sing mboten kersa pahit enten kapsule. Akeh men, Mas. Oh iya ya, wis 7 sasi gak dodol jamu kula. Ya Allah. Niki kapsul isine sekawan dosa, Pak. Regine gangsal dosa iki basa ngendi gangsal dosa? 50 mboten gangsal dosa 50. Niki nggih sami niku mung wujude kapsul. Enten sing khusus meneh sing putih niki untuk asam urat, pegelinu. Beda-beda Pak niki kathah produke. Sing kuning niki untuk kencing manis, diabetes niku. Mengki nek sing ngersakne saged dangu sing ladosi. Sing biru niku gurah suara. Nek pengen suwanten sae pencegahan amandel radang tenggorokan nggih sesak nafas batuk-batuk niki. Ana sing batin. Wasis men to bakul jamu ya. Nek kulino. Niki ibu-ibu pelangsing Bu nek pengen ceking monggo. Niki ada iki. Nggih dibuktekne. Nah, lah iki niki untuk keharmonisan rumah tangga, Pak. Iki kathah sing usul niki. Iki kangge bapak-bapak kapsul pria perkasa. Ora percaya. Jas niki. Nggih rasa doping rena-rena. Lah niki kapsul wanita idaman. Niki sing ngunjuk ibu, sing ngunjuk bapak. Wah, insyaallah engko ayem. Termasuk niku Bu sing dangu dereng diparingi putra. Kathah kok sing kebukten Pak, alhamdulillah. Enten sing pun 7 tahun, alhamdulillah nggih. Nggih sedaya Allah ya Pak nggih niki lantaran. Kathah. Monggo mungkin nek ngersakno. Apa Mas? Niki madu, nek madu niki ngertos to madu nggih? Madu niku dereng didongani pun enten khasiate nek. Madu asma, madu cerdas pikir niki khususnya kangge anak-anak tapi tiyang sepuh nggih saged. Monggo kecerdasan otak Pak dan kesehatan. Madu ini berapa regine Mas? 35 berapa? Nah, ya. Niki produk terakhir baru niki Pak. Niki enten sing usul niki mboten diunjuk tapi anu disemproti ngeten Pak Amit ngeten. Ketinggal nggih. Niki nek pamane jenengan kesleo napa pegelinu ngoten niku. Wengenane niku kula cengeng apa Pak cengeng niku ngertos nggih. Teng mriki kaku to kula ngeten terus hakle bojo kula Dik tolong semproti di set ngeten terus jarak pinten menit alhamdulillah gitu sehat Pak. Estu niku. Ngene iki aja terus batin alah padune ben payu aja ngono. Niki sing kula omongi tenanan. Nek niki regane pira Mas Lale? 40 ya, 40.000. Monggo mungkin nek ngersakne kalih kundur ndonga riyen sing mboten nggih mboten napa-napa nggih. Rak mboten nganggo to nggih. Monggo. Cek apa neh Mas? Oh niki buku syair nggih. Nek do pengen tiru-tiru Rebana Wali Songo pancen anu Pak Rebana Wali Songo niku kula damel selawatan ning syaire basa Jawa wong niate pancen nggih dakwah. Niki enten bukune monggo. Mungkin nek ngersakne kula nggih nderek remen malah repote dadi wong tani ngoten Pak. Salate kadang lali apa maneh wayahe tandur salate. Nah, wong kene pancen jujur. Niki lagu-lagu monggo. Regine pira Mas? 15 sama nggih. Ngeten mawon Bapak Ibu. Matur suwun wekdalipun mengke sing ngersake lali. Nek ngunjuk jamu Pak mengke enten dongane Pak, donga khusus. Dongane donga Jawa. Engko kula tuntun sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Tombo teka lara lunga. Nggih naon nggih mang yakin. Wong ki mandi karo omongan tombo teka lara lunga, diyakini sehat kathah sing kebukten. Tak dongakno do sehat nggih. Amin Allahumma. Ngeten mawon Bapak Ibu matur suwun nyuwun ngapunten ingkang kathah nggo ndonga riyen sareng-sareng mungkin nek ngersakne mawon saged didadosi teng panggung mriki sing wingking teng mobil biasane Kang sopir nggih ngladosi teng mriku biasane iki ana sing batin waduh tuwas ranggo duit utang yo oleh mboten napa-napa to sing penting disaur kan iso to utang kancane sik apa utang tanggane kan gak masalah kok utang Mbah Makruf ya anu Pak mungkin nek enten sing cocok kan sok-sok dotek iki nek cocok padose ngendi teng toko mboten enten Pak malah nek enten sing kersa dadi agen malah sae Pak agen niate aja golek bathi duit Pak mang niat nulung wong ngoten lho engko ra
Nggih. Tak niat nulung wong sing do lara ben sehat. Engko duit niku rasa mbok niati wis otomatis entuk wong oleh tuku nganggo duit tok. Kertas maksud kula. Lho nggih madine teng mriku. Tak niat. Kathah agen kula teng Bojonegoro enten, teng Sidoarjo, teng Temanggung enten. Kula nggih niat kula gitu kali guru kula niatono tetulung. Nek do lara ben paringi sehat. Engko barokah wong duit mbok niati gak mbok niati wis otomatis wong tukune nganggo duit kok kan ngoten. Dadi sing penting niku insyaallah Pak, muga-muga masyarakat do sehat. Akhire ndek ben enten Wonoso apa pundi Pak, agene wis gak tau njaluk jamu. Lah pun do waras iki ya wis aku ngono. Ki enten sing ngaten niku. Pun ngeten Pak, matur suwun monggo kula dherekaken donga sareng-sareng. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana wa li walidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma ij'alna wa ja'al auladana min ahlil ilmi wa min ahlil Qur'an wa min ahlit tuqa wa min ahlis salah wa min ahlil ibadah wa min ahlil akhlaqil karimah wa min ahlis salamah wa min ahlil jannah.